Yen Cinondro Kadya Raden Mas Bagus Permati. Egang samyang kabaraken prajurit saking Bantarangin prajuripun Prabu Kelana Sipandana kang rikala semanten apotenaken arak-arakan saking Gunung Bantarangin. Egang cemudhel wonten ing Kutha Raja Kediri ingkang kadherek dening prajurit 140 papat jajahipun kang samenitin ronggo kang dipun pandegani dening Prabu Kelana Sipandana. Ingkang sami ambegal dening Prabu Celeng Sergi Sakwadya balani kang sami ngrangsang anggering temanten dawuhe Prabu Kelana Sipandana. Pikantuk kusumaning ajejuluk Dewi Saka Langit Almadhanipun Prabu Kertanegara. Wonten-wonten menika kita sak warga ngaturaken sugeng pinarak sugeng mirsani ngantos paripurnanipun pagelaran. Lan ugi boten kataluben kita sak warga nyuwun donga pangestu. Mugi agenipun dening para kadang putra ngantara panglipur kang samya pinanggih rahayu kalis saking sampikala. Joyo Wijayanti jayakan lebur Subrasto dining pangastuti. Ayu Rahayu kalis saking Sambikala. Maroko Putra Adijaya. Banyu Merabu Celeng Sengi thank you.
Putra Hadi Joyo.
sepi turu bisa netro kakudo mring wewaya angreridu sembrono jerku lino rangiro yen bakal nu woke tresno nanging duh tibane aku dewe kang namahi nanda pronto kadung loro sambat sambat sopo rino wangi sing tak puji ojo lali janji muka bisa tak ugemi Sonpoji dumateng pangeran kang lumateng kita sami kaleso saking sambi kolo tinabi geno saking dilahi kesenian ingkang sampun naluri tinggalane leluhur kang suwaragi mila monggo samiti uri-uri mering lestari kabudayan Jawi putra Gadijaya ingkang paringan asma
paguyubane para kadang taruna. Duh Gusti, kula nyuwun pangayoman dumateng kula sak rombongan putra Hadijaya nindakake pakaryan manghibur para kadang bersawan. Duh Gusti ingkang moho murah ingkang karasa karasa paring bebunga kita tansah ojo lali manembah nanging ojo amung sabiya-biya putra hati jaya putra hati jaya kali soik sambi kolo. Janji prasetyamu
pasrah yo bonek kok. Sloko. Modele lak yo ngono kuwi. Piye tresno. Yo iki pemadam kok. Saiki ndak si. Pemadame bonek. Pemadame bonek mancur. Ah!
Baris, Pau Baris. Lembok kemayu kok eram. Baris, Baris Pau Baris. Jejer, jejer, jejer. Ya, ya. Oh, wudu, wudu, wudu. Oh, ya. Wudu sih. Nono neng dikandani diomongi urung wayahe lecang depan jo lecang depan. Dia wilo kapan tuh bukan baris tok iki. Oh duduk. Lungguh dongrong, jongrong. Thank you.
Oh, sikile diangkat, sikile diangkat. Oh iya, iya. Oh. Laku, laku. Kurang ajar. Kabilatornya Jawa Bambut. Mikir lagi guys, sama laku ini. Wacang. Ya padha welase
nyono sing ngira nemu jodoh yo ambek riko omongku yon yo kawitane akhire yo padha walase kerajaan Banyuwangi thank you.
Thank you.
Aja ngono, kancane ben mari dhisik. Lho mabuk, mabuk, mabuk. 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 Dieling-eling nek wong gedeng musuh pemadam lho. Dieling-eling. Wong gedeng musuhe pemadam, dieling-eling. Kowe nek kono sik. Daki nyapa bukan mandeki. Neng, coba ganggu. Mau bocah. Wes go calon apa? Go calon ndek kono. Go calon. Ah, golekno tali, golek tali. Rosopo, sing rosopo, dirosani, dirosani. Wis dikono sik, dikono, dikono, dikono. Dani, mau wis diomongi, dodok sing kursi ning kursi sing apik. Anu kok ning barikade to, ditalin di barikade kono. Ngono. Wis selendange dicepot kabeh po. Selendange sak jarike dicepot kabeh dinggo naleni. Dicepot sik sak selendang-selendange sak jarike. Thank you.
ngesakno kacamu ben bali sik, kacamu ben bali sik. Ngesakne kacamu, kacamu ben bali sik. Iya, nek ngono. Iya. Iya. Keno. Dobol. Sese madek madek madek. Lah jeleteng tinggal Joko malah rokokan nek kono karo bae. Wong kok Joko malah rokokan karo bae. Ayo Pak, ayo Pak di kondurke sih Pak. Heeh, putaran di kondurke sih. Ya, Om Bilahing Sekaring Bawono Langgeng Sun Puji Marakar Saring Gusti Kang Kalim Pemeseng Kondrat Mungkin Chandra Neng Tining Poro Kandang Putra Ngatur Bang Libur Kang Samiyu Pinangge. Ya, Nuwun inggih, para kadang sedaya budaya kagung dalam tindak satu kinerapatan. Ing mriki salipun medalipun Prabu Singa Barung Kitari Rampokan kados budi kiplak. Lho lho lho, ijik to, Bang. Lah kowe ndelik ae kok Lho, eneng. Lho memang nyandi. Lah awakmu nyandi mau. Iyalah, ning burine jelodong to, Pak Imam. Bangetan. Lah terus apa menjaluk apa? Jaluk apa? Itu. Oh, kloso. Mung banjir kaya ngono kok jaluk kloso iki lho. Enak ngono ya ngono kok daruk jalan kloso barang wong kancane ya ngono kok mau. Jadi situ jauh gambo moga lampu kemayu dek gunung ini. Ayo ger. Ya. Rada dudurne apa? Rada dudurne. Rupane rada dudurne.
ditambani. Ayo alon-alon ger, tak dereke ger, ayo ger, tak dereke ger, tak dereke ger, yo. Disedakepke po. Ya. Loh, loh. Bodo bel bocah iki. Lelo, lelo, lelo. Ngadek lo, ngadek lo. Lelo, lelo, lelo. Ayo kir. Yen asalmu saka banyu, bali yo dadi banyu. Yen asalmu saka lemah, bali yo dadi lemah. Yen asalmu saka angin, bali yo dadi angin. Yen asalmu saka geni, bali yo dadi geni. Tak dereke kir. Terus mau, durung mari. Terus. Neng. Lho. Neng, tanganmu ki lho, tanganmu lho. Neng. Lho iki nek pedhot malah bingung. Wis mari po. Waras. Oh, didelok po. Urung kuwi lho, lha wis sik kenek lho, tangane sik aku lho po. Wong mripate sik merem, matane sik merem kok durung mari. Durung. Sebulan po mripate sebulan, matane sebulan durung mari sik merem ki lho. Urung. Gurung mari, kok kita ikut gurung mari? Kita ikut gurung mari. Ayo jajali. Wes, ayo mudra apa? Mudra sih. Jajali, jarno ya. Lami cejoket tak? Cejoket gurung mari mau? Gurung mari mau? Cejoket mau? Lami cejoket tak gurung mari gue? Gurung mari. Ayo, dimarahin siapa? Lah jare wis mari. Wis. Heeh, mari wis mari. Heeh. Mari yo. Wis mari po. Heeh, wis kundur. Wis rampung mari. Ini kok jare mari, wong krungu serampat obah terus kok durung mari. Durung mari. Yo tak dereke ger. Ayo tak dereke ger kundur ger. Kundur yo. Yo kundur. Nah.
Loh, epo. Lepo cahe mundur nyang burik wih loh. Tuhan aja. Orang katak senang beri kakuk dalam tidak satu binar.